Dadosong panglipur mring sedayanipun para tamu kakung saha putri. Langkung-langkung ingkang menggugati dalu kalenggahan ngelenggono lan kepara dados samudayanipun tertentu kathah hengreh kekiranganipun lumantar kula nyuwun ageng ing samudra pangaksam. Dalu kalenggahan alrosna sowan kinarenan catur Hanggo Widowati. Setunggal bapak samiji badhe pun tepungaken yang saya sebutkan namanya mohon diri. Wiji saking Mojogedang Karanganyar Mbak Iis Tabida. Yang kedua, wiji saking Kitagoro Boyolali di Lisa Rahma. Yang ketiga, Mojokerto Gedapung saking Dita Merlin Mekasan Mojo Mulya saking Ellen Valentina. Saking tamu kakung sebutri para bini sepuh ingkang pinanting sekolahan Basuki pripun gojaipun kanca-kanca degrek hayu salam pambuka katur.